Nggih. Wonten. Matur suwun, Pak. Nggih. Nggih. Dipoto ta? Jangan. Ingkang kula hormati para sesepuh pinisepuh ingkang tuhu kinabekten, para bapak ibu keluarga RT setunggal RW 3 Kelurahan Pakunden ingkang kula hormati. Purwakane atur monggo kita dherekaken maos puji syukur wonten kersane Allah Subhanahu wa taala kanthi wawasan alhamdulillahirabbil alamin. Awit menapa kula panjenengan ing sonten menika tasih nampi pinten-pinten nikmat sehat, taufik hidayah saha hidayah pun amargi saged makempal wonten mriki panggenan kanthi rahayu wilujeng boten manggih alangan setunggal menapa. Salawat ugi salam katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun wiwit donya dumugi yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, ibu, kanthi ngawontenaken tradisi baritan menika minangka wujud syukur kita dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala nyuwun keselamatan utawi tolak balak saha berkah kagem sedaya warga masyarakat terutama keluarga RT setunggal RW 3. Mugi-mugi lumantar donga sesarengan menika lingkungan kita tansah ayam tentrem, rezekine lancar lan ditebihaken saking sedaya musibah. Kula minangka wakil saking keluarga RT setunggal RW 3 Kelurahan Pakunden ngaturaken agunge panuwun dumateng sedaya warga ingkang sampun paring sedekah arupi berkat takhir pelontang menika. Pramila panjenengan dipun rawuh wonten ing papan mriki saperlu sepisan. Dipun suwuni sawab pendonga panjenengan ingkang wilujeng. Kaping kalihipun dipun aturi hanyekseni menapa ingkang dados niat kadhatipun Pak RT saha warga setunggal RW 3 Kelurahan Pakunden. Ing mriki kula sinaraya ngaturaken menapa dados niat kadhatipun Pak RT setunggal saha warga RT setunggal RW 3 Kelurahan Pakunden kagungan niat saha hajat sepisan ngunjukaken raos syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah ingkang hamur gesang. Kaping kalihipun wilujengan anggenipun pangingeti parsa anyar setunggal suro 1960 utawi 1998 Hijriah kalih ing dinten Selasa Wage Rebo Kliwon. Pramila saking menika panjenengan dipun aturi hanyekseni saha dipun suwuni sawab pendonga panjenengan ingkang wilujeng kemawon. Dhateng sedherek kula sepuhan kakung putri kang sami aturan rawuh mriki sedaya. Ingkang saaturan warah ingkang mirah saha dipun paringi kegiatan kesarasan kang dijenengan wilujeng seripene dalune saking ngandhap ngantos pinggir wiwit dinten Selasa Wage Rebo ngantos wangun sampun ngantos wonten wujud satunggal menapa sinek-sinan sayu tambahan pandonga dhateng sedherek kula sepuhan kakung putri kang sami katuran rawuh mriki sedaya. Kang dados panyuwunipun Pak RT saha warga ageng RT setunggal RW 3 Kelurahan Pakunden kirang jangkepipun dipun makaten ingkang saged katuraken kirang jangkepipun dipun jangkepi donga kemawon ingkang saged katuraken Purwa Madya Wasana Anglenggana taksih kathah kekirangan ing bab kirang jangkeping tata basa paraga sastra menapa dene treping subasita mawatu-watu lumunturing samudra pangaksami. Nuwun billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin.